Mekaten para rawu. Panjenengan sampun mirsani Tari Gandro Banyuwangi. Asale saka Banyuwangi sing nari lari keluarga besar Reok Setia Kawan, Bapak Jai saka Kalimimpi. Saderekipun panjenengan mirsani Tari Rampak Barong kalian Tari Srimpi Sekar Jandilan. Para rawu panjenengan kula mirsani Selingan saking keluarga besar Reok Setia Kawan, kesane dulur-dulur gocialin darungan buatan ngantuk ningali reoki Bapak Jai saka Kalimimpi. Para rawu panjenengan kula dhewe mirsani happy so happy. Oke, sesarangan para wadya bolo jan macanan sesarangan Prabu Singobaro sang Anoman para wadya bolo. Oke, sesarangan Mama Jambrun. Oke, sesarangan Mbak Sumiatai Tari Gandrung saka Kalimimpi. Lan ugi sesarengan sak rejangan keluarga besar Reok Setia Kawan nggih. Sugeng dalu para rawuh. Sugeng hamirsani. So happy.
happy nggih. Selingan saking keluarga besar Reob Setiakawan Bapak Jai. Soko kali pipi ugi sesarengan can macanan Prabu Singobarok. Sang Anoman Porowadya Bolo ugi sesarengan Mama Jamrut. Di mana kamu dok dikasih goyang kuplut dok? Gasa kok? Goyang, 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 goyang. Ya, goyangan Mama Jamrut nggih. Niko wau dulur nggih tari gandrung saka Banyuwangi. Artis kondang senian nggih. Kendang Empul Mbak Sumiati saka Banyuwangi nggih. Niki Bapak Jai beto tari gandrung saka Kalipipi lek teng Banyuwangi Mbak Sumiati. Niki tari gandrunge Bapak Jai Mbak Sumi Arto. Sampun sawan teng dalemipun Bapak Siari sekeluarga nggih. Khusus agawe menghibur dulur-dulur masyarakat dusun Gojalin Darungan nggih. Kersane tambah gayeng tambah meriah nggih. Jan macanan kula sukani gede-gede. Monggo kemanteni ditumpakna jan macanan nggih. Gede gaya meron nggih. Mama. Nggih dalem. Disukani gede gaya berot genduk deno santri mengkok datos yo Oh.
gendengan ki. Gending teng wonten can pacanan sesarengan para wadya bala nggih. Amargi waktu sampun cukup tolong Mas nggih. Happy so happy dikenal anak dulur-dulur masyarakat dusun Gojalin Darungan umumipun nggih. Tapi sak derengipun happy so dikenalaken monggo. Ayo can pacanan sesarengan Prabu Singa Barok. Sesarengan Mama Jambrut. Sesarangan Mbak Sumiarto, artis gandrung saka Kalipipi nggih. Ugi sesarangan Sang Anoman para wadya bala. Bali-bali nang panggonan tak jalana gending bar jabar Madura dados. We'll be right back.
alhamdulillah malam makin alako ning compon Bapak Siari sesarangan Ibu Inul Dusun Gucialit Derungan. Malam makin nyaman, salonnya nyaman. Sedari kandangan senduro, ya, artis syutingnya sedari Dabuan Deja Mas Eko. Promotor Mas Arsa sesarangan Mas Ardi. Sesarangan Mas Imam, iki ya tukang syuting mama. Nggak disebut blas. Oke. Mas Unyil, untuk Mas Imam. Oke, jok ma'ala tau bayi Bapak Jair agak bayi permainan. Gelak bedecan macanan, bedetangkat tangan. Bede mama jam bruto bareng sebebe na peron. Saya sintung bede Pak Bu, morning Banyuwangi ya. Jan gelak sebaling kondang artis Radin Mbak Sumiati. Pak Jair agak bayi kia gelak. Duh, ma'ala tau bay, salah lengak ruwaros koros, iba kratin. Neng sayangnya mana bu? Sumiatai. Lopon longgolong dari Sumiatai. Ya, bade boleh ya apa-apa, din kratin. Bade saya teki, bade saya koros, bade saya montok. Oh, engkau jajalan kena lagi nalo. Beri gendingin penyaman anyaran Romo. Siapa kader yang kena? Oh. Gini. Bendak ngantuk kok lemes ae. Mana pinggir lor kon? Pinggir lor. Iki bendak ngantuk. Kayak jogetan anyaran sing saiki. Apa sing berot? Musike jogete. Ayo. Wegah aku. Berat aku. Mas. Mas Ardi, maaf ya, mama hilaf saya. Hilaf. Mbak ini kongkong goyang geder ya ndak iso. Pokoknya sepet ini. Oh, wis. Ayo gendok si cantik. Mas, melas aku masa iki. Lah kok melas barang? Ini kita apa Dendi mas? Di Darungan. Darungan Rampalan yo mas. Perlu sampean. Di karaan, di jeruk terop iki oleh satu lebih. Mas, apa nih? Sampai rane. Lah kok iso oleh satu lebih? Saiki garing. Nono pisan. Duduk garing, Dok. Yo pancene ndak udan, ndak teles. Oh iya. Brondo balik Mas sing duwe gawe, Mas. Oh, lah iku sih. Oh, sing duwe jenggot kandel. Wah, ya Allah. Nah. Bapak. Hei. Oh, kurang dawa, Rek. Eh, kan murah. Oh, no. Duh. Lek omong kurang dawa. Kurang dawa. Ikut tuan rumah sing jenggote kandel lho. Iya. Nah, coba. Le, ya anu paling oh keraya-keraya Mas. Aduh keraya-keraya. Iya tipe no watu iku. Aduh, aduh. Oh. Aduh lopet petelku dicawel rek. Suwon ya Pak. Nani Bu Pak. Eh ditakoni kabeh tadi. Iya dulur-dulure Pak. Tak tekep Mas. Lho ngono, ibuke kesel iki uri ngono. Oh kesel. Ibu. Dang, mari kawe sampun nyanteng ger kesuk. Iko sik digegemno iko. Oh digegem. Iya digegemno bos. Oh, jalna rupane Mas. Ayo langsung saja perkenalkan siapa punya nama. Aku Mas. Iya sayang. Aku sik dawa apa sik dendok Mas Joko. Ndiknya medhuwe Bu, lajeng bikendok. Sing cendak di siapa sik dawa, Dok? Ya sik cendak Mas Joko. Aduh, minta sik kendok kandok, mau sik kendok, Dok. Ning. Apa? Ning. Nian Mas nyaman. Aku dak ketok nang Mas Ardi. Iki kuwi. Oh, mun sik endek ning. Iya dong. Mun sik lanjeng, Dok.
Ning kuning kuning di pinggir kali. Yong, aja nyamar Sumiatai. Nemu ning kuning ning pinggir kali. Di re, kok gak rame re? Alamat rumahnya. Aku mas, iya. Tonggo desa aku mas Joko. Tonggo desa sayang. Iya, kidul kini. Kidul kini? Iya, Kertawayu aku mas. Kidulnya curang. Iya, aku lebore lo gampang kari Melaka. Mas yang Melaka, so kena jutangi sepatunya kaya ngono dong. Apa mas? Gowo, pekerjaannya dong. Aku mas. Iya. Biasa masuk sumusuman. Wingi aku lo dikini baru kabeh. Bang aku Mas Joko. Aduh, kelakonnya nebeng. Ya dong. Mau nyari mantu din-redin ngari deh, kelakonnya nebeng. Cocok bu. Tapi nebeng kan seksi mas. Ayo bisa. Aduh redin saya. Mau re redin cara bu. Jajah lo bun yodak ya tak. Padang bu teka. Wes kembali ke tempat. Thank you Mas Joko. Ayo, yong bengkong aja tambahan sepon mendatang saya meledih. Ayo yang nomor dua. Mas Barongsai, Barongsai. Ini saya. Ayo Pak Barongsai aku sama. Oh ya. Hei. Ho ha hei. Aduh. Jaman Keleang leong, keleang leong. Jaman gue jadi sengena. Dasar sih Mbak Cece itu mas. Apa? Oh sayang. Dasar saya ipul Mbak Cece. Cece ke saya ipul ke Dina. Iya mas. Dina, Dina. Tak kandani. Oh, saya aku tak takon. Ada apa Cece ke saya ipul Mbak Budi dong? Loh, cari kakek bini dong. Cari samian di kongon dalam buri. Oh, saya balik kau sabener wah. Iya mas. Ya apa cari lengan Dani. Cari samian sabener wah. Iya. Dok, nek kati tampil iku. Saipul iku cancangan. Ya tak cancang mas. Iya nyari lagi tali rafia. Pucuk Iya tali gonjon. Terus mari tajak dia budi. Dibetak memburi. Iya. Ada nek buri wes. Cetek pas gede budi. Reba ban saipul kena. Opo monre tepak. Tepak apa mas? Tepak kesetek grif. Mau tau lan daur. Iya mas. Ayo langsung saja perkenalkan siapa di nyama. Sing dawa apa sing cendek mas? Oh, pada bingkila. Sing cendek di sini apa sing dawan? Sing cendek sih lo mas. Ya, leh sing cendek dong. Si, Mang Tiara kayak bisa ngoni ya mas? Iya. Aku kok ndak? Kata jalur saweran bisa. Loh, nah ini bapak. Ngawur. Hei, bapak sih repot. Anu, mencel. Ke belakang. Iya, mencel yo. Ayo, leh sing cendek dong. Sing cendek mas. Iya sayang. Nyit. Aduh, gelak ening sudah nyit. Iya mas. Iya, mau saya gendak, mau saya lancang dong. Saya tahu mas. Iya. Nyit, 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 ha. Hei! Nyit, nyit. Tinah, bapak saya ipul nyit, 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 nang budir ya. Duh, alamat rumahnya dong. Aku mas. Iya. Aduh, metan gono mas. Kok aduh saya? Iya mas, kita panggil limano. Wih, bapak. Pak, aku disawan di pisan. Aduh, ya bisa ber. Bapak. Iya. Makasih. Ido, matang sama Pak. Mak jauh dok. Iya mas, teko ketapang gili mano aku mas. Ketapang gili mano dok. Iya mas, bojoku ilang di gondol seno. Apa? Iya iku, seno iku lah bingung nih. Seno ikan camu diri kampe. Pekerjaannya? Aku mas. Iya. Ngemut. Wey. Si. Dari jorok sama ini ku takkan Dhani. Sekena ngemut. Aku kan menurut tanggapan sih mas. Iya tanggapan saulan do. Iya makanya aku senengane ngemut bendino. Ngemut apa do? Ngemut permen. Sama ini ku udah oleh. Cangguy ngemut apa? Iya mas ngemut permen. Oke langsung kembali ke tempat do. Oke. Iya. Yang nomor tiga Majaka. Tuh gedang lontong di mana? Tuh gedang lontong, hey!
remuk kayaknya. Aduh, pelas jangan, aduh. Bapak. Dodo, dodo, baca. Untuk ngoyak aku nih. Bapak. Apa, Jol? Oh, baca lela ae. Rungono. Apa, Mas? Musik wis enak gedang kelutuk. Lah apa joget koyo ngono iku? Lah. Oh. Oh. Aduh, geleng. Jol. Ayo, baca. Udel iki lho kok koyo ngene. Jenenge udel botong, Mas. Oh, kena. Mundre tepak tadi ya. Bonjol iku lho. No, no mari dimut koyo anu sik buru permen. Embo bonjol iku melok ae. Apa jadi bonjol aku? Apa, Jol? Apa, Jol? Sesa datang ger, Jol. Kulo, Bu. Kulo, Bu. Dalem Mas Joko. Langsung saja perkenalkan. Jenengku ta, Mas? Jenengku Erika Bebe, Mas. Boleh salin boleh beri Erika BCL setia Erika BB jenengnya salah salin mas kok Erika BB dok gak ada samian Erika banci bok-bokan mas benih aja melolo bok-bokan PT pake Erika bok-bokan dia doya lekoning biarin aja lengria putih aku ya mas alamat rumahnya dok aku mas iya, Jember Kencong Mas Joko bok jauh Jember Kencong iya tan kono lo daro kok Jember Kencong dua duber tiba Ebejo Mas Ardis iya weh Mas Ardis oh mon padeng reng genteng iya dah ini reng becong lah tuas diuber tiba Ebejong ria banci-banci kok boy ini paling anak aku sendiri dengan aku lo oh, Aris ya, Mas Ardi. Oh. Ah, mata mata. Aw, ada. Aja di dodono kono ane gura. Iya lali mas, buka aurat yo. Iya, pekerjaannya dok. Aku mas, iya. Tukang iku lo mas, tukang bang, sepatu-sepatu iku sepatuan gini lo mas. Segitu sepatu iku. Iya. Wow, kok cek api temen pegawai. Daro. Daro sayang. Tukang bang. Bang apa sayang? Bangunan. Ari mon nyari mantu tepak bangunan ki kelakonan cang kui bang serik nari wis seruak. Eh bentukan bangunan. Tukang ngecor itu. Ngecor. Iki kok dak ditutup nang ngetan. Dorong sik. Duit tek. Nah iku ora. Oke, langsung kembali ke. Oke. Ih. Ya mak tepak ungu tepak kese genyong. Aduh, mon rena din bu bini ungu. Hei. Goyang, penyaman. Ii, oh, hey. terus dong, mata terus. Oh, ayo terus, ayo lebar. Goyang. Wajah kapi bang. Bagi kapi, hei, mare, ihi, bina, penjan kena, jaring ni bini ngajoget ngaji ya, mare le bagi tukang salon oleh kepo degi, aduh, lah, monre asli bu, bini asli ni kaya ngajil kenjel ngaji ya, cajale, tadi wong wetok iku sing lemas ngono lho, sing lemas ngono, ngetirayu minggu lho bu. Dah mari menang. Hei. Mosok era yu bang gonjil gonjil lagi dah budi ni. Saya lepas, saya lepas. Ayu jenar jengena, petak nemu orang bini ngari ria. Iya, iya, hey, hey, oh, aduh, lober, aduh, mata pauku, ayo goyang. Yeah.
golong, golong. Mak lagi ya. Loh. Ya. Apa? Loh. Eh. Ayo, deme lo. Oh, rayu, rayu, rayu. Ihi. Ayo, oh. Ayo, ayo, melo. Aduh. Ya, hara hara hara. Ayo, gelung gelung gelung. Awas. Eh. Iya, eh. Iyo. Tadi apa kayak gini ya? Ayo. Ah. Eh, wes. Lah, ayo. Ayo. Aduh mau tahu bayi lu. Aduh, kambing jene wa tahu ki noro bayi kira no no. Eh, sik rini dhisik dulu tae yo. Sik sampean tak takoni dhisik. Sampean iki wis tuwek kok melo ae. Aku. Tidak melo ya apa sedek. Aku mang jane ndak kate budal. Bebek meneh ngomong ngecuwis ae, Dik. Lah kok iso ngecuwis barang sing Dik buri? Iya, barene. Kang. Apa, Dik? Ya, terus. Sabar ae aku. Sabar, sabar. Terus. Riko ndak budal-budal sih, Kang. Kok kon budalnya ndi, Jare? Budal ndi, Dik? Main ning kono lho. Ning Gunci Alit. Ning dhuwur. Ning dhuwur. Gunci Alit. Ya terus. Aduh. Hah? Aku jane ya kesel kabeh rek. Terus. Waduh mlebu rek. Ya mburi. Ya metu teko mburi. Lah terus. Eh! Apa? Nendak budal marine. Payah mari. Lah kok iso payah? Aku ya semaur, Dik. Ya apa? Ya payah, Dik. Wong aku mari teko sawah matul payah. Terus. Patul joko dhek. Jopo pacul barang. Nendak budal marine. Entek ndasmu. Lah kok entek? Ndas iki pacul. Aduh. Bebek koyo ngono iki kok aja dingu. Didol. Aja didol. Ya wakno. Tukono mercon. Durung riyo iya yo. Lah ya tukono mercon cocok mercon ben bledos ngono e. Dicocok mercon. Dor. Iya. Ajur. Ajur wis. Ajur. Wis, Pak Di, sampean bali kok nang ngene ya. Aku mule. Lah ya iya. Numpak apa, Rek? Bang, numpak kapal. Dur. Dur. Nek jeblok. Ya yang arek iku nya sing ayu ngono. Eh. Bali ya. Aku mule. Ah, bali nang ngene. Mule, temen? Iya, Pak Di. Iya weh. Ini di air ya. Oh, esok maning. Hei, duk, si ayu, kini. Oh, iki ayu-ayu yang ngono. Lah, katanya yang di sini. Aduh, hapi antok. Hei, aduh, nyebut gae kok hapi antok ya. Kini, gendok si ayu. Jajal, tak takoni. Iya, ma. Soalnya kuntik. Aduh, jit bukan jit. Siapa duit jeneng gendok? Aku. Iya. Cece, mas. Aduh, Cici. Apa? Eplas, mau ingin hei, apa nih? Hei, Dina. Oh, Mas Ro. Bapak nih saya ikul kon nali. Ya, ya ikul. Awure. Kemana ada arek? Wah, kemana arek wedok ini? Wedok. Mak nih tapi. Iya. Eh, langsung saja. Jenenge Cece. Iya. Kok Cece to, Nduk? Ya Cece, Mas. Nang ku yo Cece ada sapa maneh jenenge wedok. Alamat rumahnya, Nduk? Aku. Iya. Ado, Mas. Kok ado saya? Malang Dampit. Ngulon gini. Iya. Lah kok Malang Dampit, Nduk? Lah enggak malang dikempit, Mas. Yo, mau tak malangi kempit, oke. Gendok sing ayu ke semuanya ke sini, dong.
Coba dikasih lagu sing enak tuh. Bunder-bunder woy sawo. Boyo setia kawan seneng-senengane adik cili-cili yo bali-bali nang panggonane yo.
kesempatan para rabu panjenengan sampun pirsanin di menika tari happy so happy saking keluarga besar Reok Setia.